badhe nyuwun tulung jenengan sanjangi lek ne panggih nggih tiyang srengat mriki lho Gus. Duh. Wong lanang ngoten lho. Lanang ngruwet jenengan, ngesir, ngesir jenengan. Mboten. Masalah ekonomi niku. Oh iya wis, oh wis. Ku tak suwe wis wis. Nggih tiyang srengat, tulung jenengan lek panggih. Jenengan kan wasul nih nyotro kulo Gus. Sastu. Niku kancane bagus niku lho. Aduh, aduh, aduh. Wong jenerna budrek kali. Kan marem sastu kulo Gus. Pun kelakon niki kulo punan. Wah iki singonan. Singone ambek ra iso gedhi. Dilingkui wong ae. Selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Kono ta parane. Wonten mriku mawon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Bu Jariah. Bu Jariah. Nama lengkapnya Sudakoh Jariah. Mboten, nggih Jariah tok. Oh, Jariah tok. Rumahnya mana? Wonotirto Gunung Gede Blitar. Mriki kalih sinten? Kalih Mas Joko tangga. Niten napa Bu Jariah? Mobil. Beda jam pinten? Setengah empat. Nyampe mriki? Maghrib. Pas maghrib Gus. Pun sering mriki. Mulai wonten son heret nika lho. Oh, bulan apa nika? Sing disenengi napa mriki? Gus. Pokoke nggih sedanten niku nu kula niku cocok ayem tenati ngoten lho, Gus. Oh, terus? Terus ngeten, Gus. Kula iki gadah unek-unek. Wawane kula niki tiyang rada diruwet tiyang ngoten nggih. Misale kula kare-kare Gus, kula badhe nyuwun tulung jenengan sanjangi lek ne panggih nggih tiyang srengat mriki lho Gus. Duh. Wong lanang ngoten lho. Lanang ngruwet jenengan, ngesir, okay. Ngesir jenengan. Mboten. Masalah ekonomi niku. Wah, oh, ya wis, oh wis. Ku tak suwe wis wis ora apa-apa. Iki tenaga kula iki. Malah wadul ning kene. Nanam saham kula dihapusi. Terus oh ya wis, iya. Mboten kedhi lek bagi kula tiyang pados ramban. Matur ngoten mboten diwasa. Nggih. Nggih tiyang srengat, tulung jenengan lek panggih. Jenengan kan wasul nih nyotro kulo Gus. Sastu. Niku kancane bagus niku lho. Bagus sing wehne mik niku wau. Niki mbok menawa. Yang ken nyaur. Tiange ningali kersane semerep lho Gus. Nggih. Nggih kancane bagus niku. Duka. Nggih, ngeten kula nyuwun barokah itu. Amin, mugi-mugi duwite ndang balik Bu Jariah. Nggih, nggih. Niki ken keng Pak Wintege. Jenengan angsal 500.000. Amin, matur nuwun alhamdulillah Gus. Kamu tumbas bensin mengke. Niki sudah kok jariah Pak Win sesuai namanya jenengan. Nggih, nggih. Nggih. Pun wonten karo entuk iki kaos ST Pro Audio. Alhamdulillah, matur nuwun. Amin. Kaos e kentus iki. Nggih. Nggih. Sing ra digedhi mawon, mare kula ukuran jumbo. Aduh, aduh, aduh. Uang jenderal budrek kali. Kan marem sastu kula Gus. Pun kelakon niki kula punan. Heeh, mek pengen nyampe kuwi lho. Wong e ginyawang. Wis. Bojo kula teng griya nggih ningali lho Gus. Ya Allah, ya Allah ngipi apa kula wau dalu Gus. Gus. Nggih pun. Pun sudah ya. Nggih ngoten mawon Gus. Kula nggih mboten saged Pancasila opunan. Nggih.
Biasanya kan kulo ken Pancasila to Pak Eri. Nggih, kulo mboten. Nggih, kadang kulo, Gus. Niki pun sadurunge dikongkon wis nyerah sik. Nggih, nggih. Nggih. Wis nggih, ngapunten kulo sing salah, Bu. Ampun. Kulo nyuwun barokah doa kangge yoga kulo mugi-mugi dados lare ingkang benih ngoten Gus. Amin. Nggih. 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 Pun. Pun nggih. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan malah unik Pak Eri nggih. Jan menungso tenan renorno. Sing ning sor sing ngon iki sitongkas apa neh? Sitongkas. Leh Gus. Sing rada cedhek ngono. Lah nanti ki kembali ke sini, Dos. Sor sing ngon yo. Nggih. Pindah ondel. Berapa orang? Oh iya. Jogja. Ayo penak yo acara ngene iki. Ayem ngono gak mikir apa-apa ngono Pak Eri. Wis mek linggo ngene. Kok adoh men apa nutut engko mike suarane. Wah iki nek ini di lapangan tadi Pak Eri ini. Iya. Ya, mati. Iya.